الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Makaten para bapak, para ibu, moga wawasan wasilah dzikir tahlil lan saha doaipun mugi-mugi tansah dipun tampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Monggo kita terasakan pengawasan kitab Riyadhus Shalihin menika nggih menika masuk bab baru nggih. Bab apa saja yang disediakan Allah untuk orang-orang yang beriman di dalam surga. Bab yang disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang beriman di surga. Menika karantan bab anyar nggih biasanipun tradisi kitab menika diawali kanthi mengutip beberapa ayat-ayat Al-Quran. Saderengipun mlebet teng riwayat-riwayat hadis menika enten beberapa riwayat menika wonten beberapa kutipan ayat-ayat Al-Quran. Menika wonten sekawan jenis surat nggih. Saking surat Al-Hijr ayat 45 sampai 48, terus surat Zuhruf 68 sampai 73, surat Ad-Duhan ayat 51 sampai 57, kemudian surat Al-Mutaffifin ayat 22 sampai ayat 28. Niki mangke kula waos mawon keranten menika lumayan kathah untuk mempersingkat waktu. Mangke insyaallah sanes wekdal pas maos hadis kita waos sareng-sareng kados biasanipun mawon ngoten nggih. Nggih. Ingkang sepindah menika surat Al-Hijr ayat 45 ngantos 48. Qala Allah Ta'ala, Allah dawuh, innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min khillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrijin. Artosipun kirang langkung, sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu berada dalam surga. Surga maksudipun taman-taman, dan di dekat mata air atau mata air yang mengalir. Dikatakan kepada mereka, masuklah ke dalamnya, masuk ke dalam surga itu dengan sejahtera lagi aman, dan kami lenyapkan segala rasa dendam yang berada di dalam hati mereka, sedang mereka merasa bersaudara duduk berhadap-hadapan di atas dipan-dipan. Mereka tidak merasa lelah di dalamnya, dan mereka sekali-kali tidak akan dikeluarkan daripadanya. Ingkang angka kalih saking surat Az-Zukhruf ayat 68 sampai 73. Allah paring dawuh, ya ibadi la khawfun alaikumul yawma wa la antum tahzanun alladzina amanu bi ayatina wa kanu muslimin udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun yutafu alaihim bi sihabin min dhahabin wa akwab wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun wa tilkal jannatu allati uridtumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun katsiratun minha ta'kulun. Artosipun karang langkung, hai hamba-hambaku, tiada kekhawatiran terhadapmu pada hari ini dan tidak pula kamu bersedih hati, yaitu orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat kami, dan adalah mereka dahulu orang-orang yang berserah diri. Masuklah kamu
ke dalam surga. Kamu dan istri-istri kamu digembirakan. Diedarkan kepada mereka piring-piring dari emas dan piala-piala, dan di dalam surga itu terdapat segala apa yang diingini oleh hati dan sedap dipandang mata, dan kamu kekal di dalamnya. Dan itulah surga yang diwariskan kepada kamu disebabkan amal-amal yang dahulu kamu kerjakan. Di dalam surga itu ada buah-buahan yang banyak untukmu, yang sebagiannya kamu makan. Ingkang nomor 3 surat Ad-Dukhan ayat 51 sampai 57. Allah paring dawuh, innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabrakin mutaqabilin kadzalika wa zawwajnahum bihurin 'ain yad'una fiha bikulli fakihatin aminin la yadhuquna fiha al-mauta illa al-mautatal ula wa waqahum 'adzabal jahim fadlan min rabbik dzalika huwal fawzul 'adzim. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa berada dalam tempat yang aman, yaitu di dalam taman-taman dan mata air. Mereka memakai sutra yang halus dan sutra yang tebal, duduk berhadapan. Demikianlah, dan kami berikan kepada mereka bidadari. Di dalamnya mereka meminta segala macam buah-buahan dengan aman dari segala kekhawatiran. Mereka tidak akan merasakan mati di dalamnya kecuali mati di dunia, dan Allah memelihara mereka dari azab neraka sebagai karunia dari Tuhanmu, yang demikian itu adalah keberuntungan yang besar. Terakhir kutipan saking surat Al-Mutaffifin ayat 22 sampai 28. Innal abrara lafi na'im 'alal araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna bir rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa mizajuhu min tasnim 'aynan yashrabu bihal muqarrabun. Artosipun, sesungguhnya orang yang berbakti itu benar-benar berada dalam kenikmatan yang besar, yaitu surga. Mereka duduk di atas dipan-dipan sambil memandang. Kamu dapat mengetahui dari wajah mereka kesenangan mereka yang penuh kenikmatan. Mereka diberi minum dari khamar murni yang disegel tempatnya. Segelnya adalah kasturi, dan untuk yang demikian itu hendaknya orang berlomba-lomba. Dan campuran khamar murni itu adalah dari tasnim, yaitu mata air yang minum daripadanya orang-orang yang didekatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Menika para bapak, para ibu, beberapa kutipan ayat-ayat 4 surat, nek jumlah ayate kathah niku mau nek ditotal ingkang jelasaken dumateng pinten-pinten janjinipun Gusti Allah kagem tiyang ingkang mukmin. Senajan mung ayat menika nek judule teng Riyadhus Shalihin kagem wong mukmin, tapi menawi kita tingali teng ayat nggih sing dimaksud mukmin niku ya wong muttaqin, sing wong sing takwa mau, terus wong muslim. Nah niku sing dimaksud. Dadi teng mriki maksude ya wong Islam ngoten mawon. Wong Islam ingkang sami yakin nggih estu anggenipun ngimanaken dumateng Allah taala, nggih atine ya iman yakin, lesane niku ya istilahipun nggih sumbut kalih iman keyakinane, pengucapane ya apik, gampangane mboten ikrarake nilai-nilai keimanan menika lajeng dipunwujudaken mawi tindak lampahipun. Mutakin iki maksudnya wong sing takwa. Wong sing takwa niku nggih wong sing lakoni perintah-perintah Gusti Allah, ninggalake larangan-larangan Gusti Allah. Senajan toh jenenge wong takwa niku ora mesti kabeh larangan mesti ditinggalke mboten. Ning nek niku surat menika teng ayat lain menika dipun jelasaken ya senajan duwe salah ning
terus landang istighfar, terus njaluk pangapura dumateng Allah Ta'ala. Makanya wingi saderenge awake dhewe bahas bab niki, awake dhewe sampun bahas bab masalah istighfar, masalah taubat lan sanesipun. Jadi ora ana wong kok ora duwe dosa, mesti ra ketung siji, loro, cilik, gede, sadar utawa ora mesti duwe kesalahan. Ning kesalahan iku mau lak enggal-enggal ditaubati. Niku wong takwa. Alladzina idza fa'alu fahishatan dzakaru waha. Kan ngoten ayate kan ngoten. Nalikane nglakoni dosa langsung dzakaru wa eling dumateng Allah Ta'ala. Fastaghfaru li dzunubihim, nuli padha istighfar dumateng dosa Allah saking dosa-dosanipun. Muslim, maksudnya wong muslim ku ya wong sing agamane Islam. Ya kan sing paling pokok niku nggih syahadat kalih salat niku. Nek poso niku nek ora kuat poso ya cukup dibayar fidyah. Mboten nek secara fikih mboten. Contoh sepuh ora kuat poso ya fidyah. Ora kuat zakat pancen ora duwe apa-apa ya ora zakat. Apa meneh haji ora duwe apa-apa kok kon haji ya sing gawe bayar iki ora ana, apa meneh gawe sangu. Tapi nek masalah salat niku pancen napa menika wajib dalam keadaan apapun, kondisi kados menapa mekemawon tetep wajib. Mung ana rukhsah, nek salat niku enten rukhsah keringanan. Nek pas safar yo jatahe iku kudu saben wektu salat, kok safare niku ada safar sing wenang sing diperbolehkan dalam syariat, kena engko salate ning pas wektu dhuwur tok jenengane jamak takdim. Malah kena dikosor meneh sing jatahe papat dadi loro, ning tetep wajib salat. Ning nek poso zakat, haji ora mampu iso di menapa menika mboten kedah dipun lampahi. Niki wong muslim, wong sing agamane Islam nglakoni rukun-rukun Islam lamun kuwasa kan ngoten. Niki muslim. Lah niku janji ingkang dipun siapaken dening Gusti Allah Ta'ala kagem tiyang-tiyang ingkang kados kala wau. Lah sayektosipun ayat-ayat Al-Qur'an ingkang jelasaken tentang surga niku kathah sanget. Ananging Imam An-Nawawi namung nyebataken ing antawisipun nggih menika sekawan surat menika. Tur jenengane swarga niku ghaib, nggih, ghaib. Untuk saat menika ghaib. Nak sok ben wis ora ghaib. Sok ben awake dhewe bakal nikmati swarga, ade iso ngrasake berarti ora ghaib. Ning nek saiki durung iso ngrasake, makane diarani ghaib. Awake dhewe urung iso weruh, awake dhewe urung iso ngrasake jenenge ghaib. Karena sesuatu yang ghaib kemudian Allah menjelaskan melalui Al-Qur'an. Allah menjelaskan melalui Al-Qur'an, dan Al-Qur'an itu diturunkan kepada Nabi Muhammad untuk umat manusia. Ya kan, umat manusia berarti ya Al-Qur'an itu harus dipahami oleh manusia. Maka ketika Allah menjelaskan tentang surga, maka Allah pun juga menggunakan kalam-kalam ataupun lafaz-lafaz, kalimat-kalimat yang bisa dipahami oleh manusia, sehingga kita kedah duweni keyakinan bilih swarga niku tentu akan jauh lebih indah, jauh lebih hebat, jauh lebih apa nggih, istimewa dari apa yang sekedar diceritakan di dalam Al-Qur'an. Karena cerita dalam Al-Qur'an itu hanya menggambarkan untuk memahamkan kita sebagai manusia. Padahal itu masalah awake dhewe ben iso memahami, oh swarga iki gambarane ngono. Ning sak benere hakikate itu jauh lebih dari itu. Contoh ngeten, iki gambarane contoh menungso karo menungso. Misalnya jenengan ingkang sampun nate tindak wonten teng Makkah, terus teng Masjidil Haram, umrah napa haji. Terus wangsul kondur teng dalem ditekoni karo anake misalnya. Padahal anak ini cilik misalnya usia SD misalnya.
Pak atau Abah, di Mekah itu ada apa toh, misalkan gitu. Ini Masjidil Haram itu ono apa toh Bah? Lah jenengan ceritakake tentang Mekah, ceritakake tentang Ka'bah. Niku mesti nggih dengan bahasa sederhana, dengan menyebutkan gambaran-gambaran yang cukup dipahami oleh seorang anak SD, kan ngoten. Nek cara diceritake sampai sedetailnya mungkin ya ora paham, ngoten. Hanya menyebutkan perkara-perkara sing jenengan mungkin sebagian kecil yang dilihat, ngoten. Padahal sebenarnya banyak sekali yang dilihat, tapi hanya menceritakan sebagian kecil yang dilihat, itu pun dengan bahasa yang difahami oleh anak kecil. Podo, okay. Iki apa meneh iki Allah ceritakake swarga karo untuk manusia, dan itu level Allah dan dengan level manusia jauh berbeda. Oke, levelnya menungso sama menungso wae kadang le ora ceritakake ora iso detail sekali. Ngoten, apa meneh iki levelnya Allah ning Gusti Allah, Allah ning manungsa tentu dengan bahasa yang dipahami manusia. Apa yang disampaikan oleh Allah ini belum mewakili keseluruhan apa yang ada di surga. Makanya swarga itu nikmate ora ana batese. Ngoten nggih. Apa yang disebutkan di dalam Al-Qur'an menika namung gambaran-gambaran kecil. Gambaran-gambaran kecil, hanya sebagian kecil yang Allah tampakkan gawe pengiming-iming awake dhewe minangka umat manungsa supaya ini berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan-kebaikan, mendapatkan swarganipun Gusti Allah Ta'ala. Niki lan apa sing wonten ing dalem swarga wa dipundhawuhake innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Kanggo wong-wong mutakin sing takwa niku diberikan surga-surga dan mata air. Berarti surga itu ora siji, banyak. Ngoten nggih. Wonten ing pelajaran napa akidah menika, akidah akhlak ngoten niku enten macam-macam surga atau nama-nama surga enten pinten? 8 nggih. Wonten 8 wonten surga Firdaus niku sing paling dhuwur niki kanggo swargane para nabi, para rasul, para wali, utawa sing diangkat derajate dening para nabi lan rasul untuk syafaate saged mlebet swarga Firdaus, saged kempal sarung kalih para nabi rasul ing swarga Firdaus. Terus enten swarga Al-Aden, enten swarga An-Naim, enten swarga Al-Ma'wa, Darussalam, Darul Muqamah, Al-Maqamun Amin atau Maqamun Amin. Maka wonten teng surat mau sing nomor 3 wau surat Tuhan maka disebutaken kok innal muttaqina fi maqamin amin itu. Terus al-khulud, jannatul khulud, makane enten khalidina wonten ing Al-Qur'an, khalidina fiha, kekal. Artinya wong-wong sing mutakin, wong-wong sing mukmin, wong-wong muslim itu akan memasuki surga-surga yang dikehendaki atau surga-surga yang memang nanti disesuaikan dengan amal perbuatannya. Buah awake dhewe iki mlebu ning Al-Firdaus, buah Al-Aden, An-Naim utawa sanesipun wa a'lam. Menika kersanipun Gusti Allah. Ning sing mesti awake dhewe tetep mlebu swarga niku lamun wau mukmin utawa mutakin utawi muslim. Ade kedah keyakinan kados mekaten. Ampun ragu nggih. Wah aku besok mlebu swarga apa neraka ya. Ampun ragu. Awake dhewe muslim wis kudu yakin awake dhewe mlebu swarga. Swarga apa? Wis dikersane Gusti Allah. Ning dosane akeh ya muga-muga Gusti Allah paring pangapura. Ngono wae. Dadi ade kudu yakin. Wong pancen wis mlebu Islam ya kan kudu yo yakin nek awake dhewe mesti mlebu swarganipun Gusti Allah niku mau fi jannatin wa uyun. Terus ning swarga niku enten uyun, sumber mata air, ada bengawan. Itu yang kita kenal yang paling populer itu enten bengawan Firdaus. Niki teng hadisipun Imam Bukhari diperuntukkan kagem tiyang ingkang saged istiqomah nglanggengaken salat tepat waktu, syukur awal waktu. Niku dikhususaken
pikantuk jenengane mangke sumber mata air Bengawan namanya Al-Firdaus. Terus sing biasa kita dengar Al-Kausar ingkang kasrat wonten ing Inna A'tainakal Kautsar niku. Ada Telaga Kausar. Telaga Kausar niku dipun riwayataken dinding-dinding dari sungai itu terbuat dari mutiara. Bau airnya seperti bau minyak kasturi, minyak misik, wangi banget banyune. Dinding-dindingnya terbuat dari mutiara. Termasuk Telaga Kausar menika mangke telaga utawi sumber air ingkang diginakaken kangge ngumbah tiyang-tiyang ingkang bar mlebu neraka. Maksudipun wong muslim sing mlebu neraka krana saking akeh dosa kanggo penebusan dosa karena mungkin meninggal urung sempet njaluk ngapura, wong sing didosani ora iso ngapura, anak turune ora iso njaluke ngapura misale. Lha niku dosane harus ditebus dulu di neraka. Ngoten. Ning dhek wong muslim, wong mukmin ya duwe amal apik, ya tetep suatu ketika sakwise dosane dilebur menawi adab-adab di neraka diangkat dening Gusti Allah terus didusi nganggo Telaga Kausar ke mlebu swarga. Ngoten. Menika riwayat sanes nceritaken kados mekaten. Terus wong ahli swarga niku kon mlebu kanthi aman, udkhuluha bisalamin aminin. Terus wonten teng dalem swarga niku ora ana permusuhan satu sama lain. Misale awake dhewe ngeten niku nalikane ning donya mungkin pernah sengit-sengitan, pernah musuhan, pernah tembak-tembakan ning Arab niku mboten teng Afghanistan, mboten teng Yaman wis kaya pendak dina ana sing perang tembak-tembakan niku ngantos sakniki nggih Yaman ora duwe presiden. Apa niku saking le pendak dina perang. Ning perang iki antar wong Islam mung gara-gara beda ideologi, mbah beda mazhab fikih wis mbah saking fanatike do perang dhewe-dhewe. Ning krana kabeh wong Islam ya di mau kae dosa-dosane di lebur sik ning neraka terus mlebu swarga. Ning ndang wis tekan swarga arep mbiyen iki tembak-tembakan, ngoten. Ning swarga wis ora ana sifat saling bermusuhan iki. Wa razaqna ma fi sudurihim min ghillin. Kami Allah cabut di dalam hatinya, di dalam dada-dada mereka sifat-sifat kebencian itu sudah tidak ada. Bahkan ikhwanan, mereka saling bersaudara. Wis kaya kanca dhewe, kaya sedulur dhewe. Dadi sok ning swarga arep wong biyen ning donya iku padha musuhan ya tetep dadi seduluran. Apa nek awake dhewe tarik sampai ke zaman sahabat ya kan nanti kita ceritakan perang Jamal kan antara sahabat Nabi do bermusuhan satu sama lain, do fanatik satu sama lain, apalagi sepeninggal Rasulullah kan, untuk memilih pengganti Rasul saja harus berdebat panjang sampai 3 hari. Dan setelah Abu Bakar tidak ada, banyak sekali perdebatan, apalagi sampai ketika terbunuhnya Utsman, terbunuhnya Ali, sampai tekan khilafah Utsmaniyah ini guys, banyak sekali pertumpahan darah antar Islam. Ning Jawa ya ngono, antara sultan-sultan atau keraton-keraton Islam ya dulu ya tidak seutuhnya damai. Ya kan? Nah itu ya sok ning swarga wis ketika wis mlebu swarga kabeh dadi rukun delalah malah sak level swarga iki tetep ora ana sifat permusuhan satu sama lain. Niki makane mawa nazana ma fi sudurihim min ghillin. Terus niki ngringkes wekdal enten ayat yang kedua niku dipun sebataken la khaufun 'alaikum wa la antum tahzanun. Ning swarga niku ya ora ana sifat wedi, ora ana sifat susah. Berarti kabeh seneng, ngoten nggih. Kaya sing pertama mau ora ana permusuhan. Nah sing ayat saking surat Al-Zukhruf ora ana rasa wedi, ora ana rasa susah. Kabeh nek wis mlebu swarga seneng le sebab nikmat apa wae ning swarga ana.
mau disebataken buah-buahan ana, ya kan. Apa sing dipingini langsung diijabah. Ngoten wau wonten teng surat sing ketiga. Matastahil anfus nggih malah kedua nggih tasih matastahil anfus wa taladul ayun. Apa sing dipingini, apa sing disedap pandang mata kok adil terus langsung duwe rasa pengin, iku langsung diparingi dening Allah Ta'ala. Dadi ne kabeh sapa wae iku ngrasakake seneng, ora dirasa wedi, ora rasa duwe rasa susah. Terus iki sing dadi perlu kita perhatosaken malih, udkhulul jannata antum wa azwajukum. Masuklah surga kamu dan istrimu. Nah ini makanya dalam istilah unen-unen Jawa niku ana istilah bojo niku swarga katut neraka swarga nunut nggih neraka katut. Niku nek Jawa, nek Arab niku mung swarga katut, nerakane ora nunut. Ngoten nek Arab, nek versi Quran ngoten, swarga katut neraka ora ana istilah neraka nunut. Neraka katut. Neraka nunut nggih sering ngoten nggih, swarga nunut neraka katut niku Jawa ngoten. Nek versi Al-Qur'an swarga nunut ngoten. Dadi ora ana istilah neraka katut. Jadi maksudipun nek menurut Al-Qur'an misale sing wadon niku muslim delalah misale pas pernikahan padha-padha islami tapi perjalanan setelah pernikahan sing suami niku kok misale dadi murtad ya wis tetep sing wedok mlebu swarga, sing murtad ya tetep neraka. Utawa sing lanang akeh dosane delalah sing wadon niku sok wadon shalihah ya tetep kok terus sing wadon baru diadab mboten. Nek swarga, nek swarga lanange kok ngelelah entuk sing sholih, ahli ibadah melebihi dari kebaikan istri, iku nanti istri itu akan terangkat derajatnya. Makanya dawuh teng ayat Al-Qur'an antum wa azwajukum niku. Jadi kenapa di dalam Islam itu kalau memilih suami itu kenapa diutamakan yang solih dulu, baik akhlaknya, bukan dari materinya. Banyak hadis-hadis engkang jelasaken engkang kados makaten. Jadi apabila datang orang yang melamarmu, kamu pandang akhlaknya baik, ya sudah terima. Bukan kamu pandang dia banyak harta, tapi kamu pandang baik agama, baik akhlaknya, maka itulah prioritas untuk diterima. Karena tadi wong lanang nek delalah niku kanugrahan ahli ibadah sholih tenanan, sing bojo wadone niku ora patek sholih, niku bojo wadone melu swargane wong lanang. Jadi misalnya sing lanang kok level nabi, ya kok garwane tetep melu ning swarga level nabi. Kados garwane Kanjeng Nabi Muhammad, lho garwane kan dudu nabi, ya tetep katut Nabi Muhammad manggon dadi siji. Ngoten niku nek teng Al-Qur'an kados mekaten. Niki udkhulul jannata antum wa azwajukum. Dadi wong lanang iku iso gawe swargane wong wedok niku. Ning nek wong wedok niku mlebu swarga, lanange mlebu neraka ya terus lanange ora terus melu katut ning swarga mboten. Niku ini salah satu keuntungan bagi wanita. Nek ora patek soleh-solehah amat, ing dalalah garwane soleh iku tetep iso katut melu apike wong lanang. Niku ning muga-muga kabeh ya apik, lanange apik, wadone nggih apik, ning swarga mlebu sak level swargane kumpul dadi siji, ning mesti tetep kumpul dadi siji. Menika para bapak, para ibu. Terus yang ayat ingkang salajengipun menika innal muttaqina fi maqamin amin, iki wau nama surga maqamin amin, tempat yang aman. Maksud tempat yang aman itu di surga tidak akan mendapatkan sesuatu yang dibenci. Amin. Jadi kabeh niku disenengi. Jadi kabeh misale awake dhewe ning donya sengit karo makanan tertentu, ning swarga niku dadi
Jadi nikmat kabeh, jadi ladat wa taladud, jadi nikmat kabeh. Bahkan makanan minuman yang haram di dunia itu di akhirat halal. Wonten ing surat Muhammad niku ada ada empat sungai atau kali ya, Bengawan atau empat sungai itu aja yang ada khamr. Salah satunya terbuat dari atau mengalir khamr. Khamr ini arak. Arak itu ning donya haram, ngoten. Ning akhirat mboten haram. Jadi ning akhirat wis ora ana istilah halal haram. Misalnya jenengan dari wong Islam taat tenan, ora pernah utawa durung pernah, ora pernah, ora bakal pernah. Misalnya daging babi, jarene daging babi iki winu oleh gajahe minyake niku jarene gurih, awake dhewe ora pengen. So dan wis ning swarga misale apa ya to langsung nyuwun dhumateng Gusti Allah pengen ngrasake nikmate babi misale ya tetep diijabah dening Gusti Allah karena ning akhirat iku mau apa sing dipingini diijabah wis ora ana istilah halal utawi haram. Lan sapi turute ayat-ayat menika antara satu sama lain menika enten hubunganipun dan tentunipun kados teng awal wau ayat-ayat tentang swarga niku kathah sanget. Teng surat Al-Baqarah nggih enten ananging penting mriki mboten dipun sebataken. Napa malih menawi panjenengan maos teng juz 30 mawon. Mboten sah juz 29 napa meneh 28. Juz 30 mawon niku wis isine niku wis swarga utawa neraka. Niku critakake banyak sekali dari kejadian kiamat, swarga utawa neraka itu kathah sangat wonten ing juz 30. Belum lagi juz 29, 28 banyak sekali. Ini artinya surga itu memang tidak cukup diceritakan dalam sebuah bahasa. Karena memang kita belum pernah melihat, belum pernah merasakan, ya kan? Allah hanya menceritakan itu dengan bahasa yang kita paham, sehingga apa sejatinya surga itu tentu belum bisa kita bayangkan. Awak ini mung angen-angen apa sing disebut ning Al-Qur'an iku kadang wis ora iso ketemu, ngoten. Wis apa nikmate wis ora iso dibayangke, ngoten. Apa meneh sok ben. Makane awake dhewe minangka dadi wong muslim, wong mukmin, wong muttaqin, muga-muga iman Islame dijaga dening Gusti Allah taala. Nanti tekan sok waktune ketinggalan nalikane sakaratul maut ya tetep nggawa iman Islam. Sebab ikilah nikmat sing paling dhuwur, nikmat sing paling agung ya nikmat iman lan Islam. Soal yang lain itu nikmat bonus. Ning sing pokok iman lan Islam. Soale iman Islam iki sing dadi ukuran sok wong swarga utawa boten swarga. Muga-muga iman dijaga ila akhir awake dhewe sok benting swarga bisa bertemu kembali. Dadi kancan yo dunya ning akhirat yo mlebu swarga kabeh. Amin Allahumma amin. Kadang sekedhik ingkang kita bahas wonten ing majelis wekdal menika insyaallah ngajeng kita pun bahas hadis setunggalipun. Mekaten subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.